على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا بيومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in watabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Melaka geluran ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Melanjutkan ngaji subuh Ramadan damel panduan kitab Nasaihul Ibad fi bayani al-fadi munabbihat alal isti'dad liyaumil ma'ad. Nasihat-nasihat untuk para hambanya Allah nggih kita sedaya niki karangane Syekh Nawawi Banten. Beliau mensyarahi, menjelaskan kitab Munabbihat alal Isti'dad liyaumil ma'ad, peringatan-peringatan untuk supaya bersiap menghadapi hari kiamat. Karanganipun Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, Mesir. Syekh Nawawi Banten tapi sedone ten Mekah. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani niki asline Palestina tapi wafate ten Mesir. Terakhir kala wingi nerangaken dawuhe sahabat Abu Bakar As-Siddiq, yaitu nasihat yang berisi 7 niki babus subai, bab yang berisi 7 nasihat. Sakmangke nasihate Sayyidina Umar. Wa qala Umaru radhiyallahu anhu, dawuh sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Umar niku baru masuk Islam ketika Kanjeng Nabi diangkat dadi Rasul. Umar niku umur 17. Tidak sampai 4 tahun Umar niku pun masuk Islam. Perkembangan Islam di Mekah niku sangat lambat dibandingkan dengan di Madinah. Umar niku tadinya termasuk orang yang sangat memusuhi, sangat membenci Kanjeng Nabi dan Islam. Bukan karena apa-apa, tapi karena Umar itu memang pribadi yang mencintai ketertiban, pribadi yang mencintai keteraturan, pribadi yang mencintai persatuan. Umar niku. Dalam pandangan Umar, kehadirannya Kanjeng Nabi Muhammad dengan ajaran barunya itu
niku dianggap menciptakan ketidakaturan di Mekah, memecah belah penduduk Mekah, sebagian beriman, sebagian tidak beriman, menciptakan permusuhan-permusuhan di lingkungan Mekah, Quraisy khususnya, sehingga Umar membenci niku. Jadi Umar mboten membenci ajarannya, tapi Umar membenci kehadirannya itu telah membuat perpecahan, ketidakaturan, ketidaktertiban di dalam masyarakat Mekah, sehingga dianggap penyakit iki gara-gara Muhammad iki. Dan Umar itu memang jagoan, jawara, pendekar cara mriki ngoten. Petarung. Orang yang sangat ditakuti ketika berhadapan dengan Umar itu karena sifat keras dan kekuatan fisiknya, keahliannya di dalam bertarung dan berperang. Sampai kemudian Kanjeng Nabi niku pernah mendoakan mudah-mudahan agama ini dikuatkan oleh dua Umar, yaitu dua orang yang punya kekuatan, Umar bin Khattab dan Abu Jahal, Hisham. Lah yang bisa menerima hidayah niki cuma Umar. Abu Jahal niku mboten iso nerima hidayah sebab Abu Jahal itu punya hati yang hasud. Mulane ati sing hasud niku bahaya. Sing wis Islam mawon nek atine hasud niku dipadakno karo wong sing mboten Islam, amale niku dientekno. Duwe kebaikan tapi dianggap gak duwe kebaikan kali Gusti Allah. Yang menghabiskan kebaikan itu bukan kekufuran, tetapi dia hasud niku. Hasud niku padha karo gak iman karo takdire Allah. Lah Abu Jahal niku hasud karo Kanjeng Nabi. Oh, nama aslinya nggih Hisham, julukane Abul Hakam. Bapak kebijaksanaan. Sing juluki Abu Jahal niku Kanjeng Nabi. Ya nek wong koyok ngene iki duduk bapak kebijaksanaan, iki bapak kebodohan iki. Akhirnya terkenal dijuluki Abu Jahal. Lah hasud niku biasanya ana sebabe. Sebabe hasud Abu Jahal itu karena Abu Jahal niku dulu ketika ingin melamar Sayyidah Khadijah niku kali Sayyidah Khadijah niku ditolak. Jadi enten wong nek cinta ditolak niku kadang dendame seumur hidup. Niku Abu Jahal dulu pernah melamar Sayyidah Khadijah, kali Sayyidah Khadijah ditolak. Termasuk Abu Sufyan pernah melamar Sayyidah Khadijah, ditolak. Menolaknya bukan karena apa-apa, pancen Sayyidah Khadijah niku sejak awal mulai beliau umur 28 niku sudah punya komitmen dengan sepupunya Warokoh bin Naufal untuk tidak akan menikah lagi. Jadi menjadi janda dari umur 28 sampai 40 niku mboten menikah. Bersumpah tidak menikah kecuali menikah dengan Rasul akhir zaman. Kalau tidak, yo tidak menikah sekalian selamanya sampai akhir hayat. Kecuali menikah dengan Nabiyyu hadhil ummah. Wallahi ya ibna ammi ma atazawwaju abadan hatta yatazawwajani Allahu bi rasuli hadhil ummah. Niku ketika Warokoh bin Naufal, orang yang meneliti kitab-kitab suci sebelum Al-Quran, Taurat, Zabur, Injil, orang Mekah, tapi yang
termasuk bukan ummiyin, bukan yang buta terhadap kitab suci. Niku meneliti dengan Khadijah. Jadi tidak ada perempuan seperti Sayyidah Khadijah. Khaulnya kemarin niku tanggal 11 Ramadan niku khaulnya Sayyidah Khadijah niku. Al-Fatihah. Sehingga Abu Jahal kali Abu Sufyan ngelamar niki wis telat, karena datangnya itu setelah Sayyidah Khadijah niki sumpah, demi Allah wahai putra pamanku sepupune Waraqah bin Naufal niku. Naufal kali Khuwailid niku adik kakak. Khuwailid niku bapake Sayyidah Khadijah. Aku tidak akan menikah ma atazawwaju abadan hatta yatazawwajani Allahu bi rasuli hadhil ummah, sampai Allah menikahkan aku dengan Rasul hadhil ummah. Karena Waraqah mengatakan iki wis lahir iki Khadijah, Rasul akhir zaman iki wis ono nduk kota Mekah, wis wujud iki. Kita sekarang mengumpulkan bukti-bukti selanjutnya siapa Rasul akhir zaman di kota Mekah. Sebab keterangannya niku pancen diutus di kota Mekah. Yub'atsu min Tihamah. Tihamah niku kota Mekah. Baina yadayil qiyamah. Tudilluhul ghamamah. Tuti'uhus sahaib. Utawa niku mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Niku sudah ada di dalam kitab suci sebelumnya nih, bahwa Rasul akhir zaman itu lahirnya di Mekah, nanti hijrahnya ke Madinah, kekuatannya itu ketika sudah menguasai negeri Syam. Nah niku ditolak muring-muring Abu Jahal. Dadak sing nerima, sing diterima Muhammad, karena Muhammad niki sing diyakini Khadijah 100% Rasul akhir zaman. Bukti terakhir, jadi Sayyidah Khadijah niku matur ngenten, iki Waraqah nek pancen jare sampeyan Rasul akhir zaman iku wis ana nduk Mekah, tak teliti seluruh penduduk Mekah iku gak ana sing pantas dadi Rasul kejaba Muhammad. Sehingga masa 12 tahun itu digunakan untuk mengumpul data terkait kepantasan Muhammad untuk menjadi Rasul. Bukti-bukti berikutnya lo iya. Terakhir pas Sayyidah Khadijah umur 40 niku, Kanjeng Nabi umur selawe niku ngengken Maisarah niku. Maisarah niku laki-laki, Pak. Nek ten mriki Maisarah mesti perempuan. Maisarah niku laki-laki. Ngengken Maisarah pembantu laki-lakinya untuk mendampingi Muhammad di dalam berdagang. Dadi skenario ne Sayyidah Khadijah, ya apa carane Kanjeng Nabi iku gelem nggawa dagangane Khadijah, dan berangkatnya mboten ke Yaman tapi ke Syam, karena Syam itu nggone pendeta, nggone wong ahli kitab. Harapannya Sayyidah Khadijah nanti bukti pamungkasnya itu ada di sana. Padahal wong Mekah niku dagange rihlatas syita'i wassaif. Mboten nang Syam saja, tapi juga ke Yaman. Ke Yaman itu kalau musim panas, kalau musim dingin. Ke Syam itu kalau musim panas. Cek gak adem-adem nemen, nek musim dingin nang Syam niku salju. Ketika ke Syam itu musim panas, ketika ke Yaman itu musim dingin. Cek panas-panas nemen, Yaman itu panas. Kenapa tidak disuruh yang ke Yaman tapi disuruh ke yang Syam? Karena itu sampai menemukan bukti-bukti di perjalanan itu kan. Maisarah, nek aku ngongkon wong liyane sampean akeh sing luwe ahli dalam perdagangan, tapi orang yang paling aku percaya untuk bisa menjaga rahasia dan kepercayaan cuma kamu. Tugasmu siji, wis dagang urusane Muhammad. Tugasmu siji, mengumpulkan informasi terkait keanehan-keanehan, keajaiban-keajaiban yang kamu temui
ketika bersama Muhammad yang membuat kamu kagum. Engko laporno kabeh nang aku. Niku tok tujuane Sayyidah Khadijah, mboten urusan dhuwit. Ngengken Kanjeng Nabi nggawa dagang untuk pembuktian. Mulane hanya berselang 3 bulan setelah kepulangan dagang niku Kanjeng Nabi menikah dengan Sayyidah Khadijah. Sekali lagi nggih settingane Sayyidah Khadijah karena sumpah niku nggih. Di lobi keluargane Kanjeng Nabi niku lewat ibu namine Khaulah ngelobi nang Abu Thalib. Lho anak ponakanku iki gak duwe apa-apa lho. Pun gampang nek kula kok ngomong mesti diterima kali Khadijah. Karena Abu Thalib takut sak kelase Abu Sufyan sing ganteng gagah soge kekuasaane luar biasa ditolak. Abu Jahal yang ngono ditolak. Lah Muhammad iki gak duwe apa-apa. Yatim piatu ket cilik. Nggih. Nah niku akhirnya diyakinkan kali Ibu Khaulah diterima menikah. Mulane sing betul-betul mengorbankan jiwa raga hartanya niku nggih Sayyidah Khadijah itu karena dia sudah siap menjadi istri Rasul akhir zaman jauh sadurunge Kanjeng Nabi diangkat dadi Rasul. Sehingga waktu Kanjeng Nabi diangkat dadi Rasul niku Sayyidah Khadijah wis paham. Nanti akan begini niku wis ngerti. Sehingga sing nguwatno niku malah Sayyidah Khadijah. Nah niku ngoten. Umpama mboten nikah kali Sayyidah Khadijah nggih tambah bebani Kanjeng Nabi. Nggih. Ya apa sih Mas nikah karo sampean kok cobaane cek berate ngene wis aku cerai mesti ngoten. Wong menikah niku rata-rata golek bahagia. Sayyidah Khadijah mboten, nikah itu untuk membantu perjuangan Rasul akhir zaman karena sebelumnya dia sudah bersumpah. Nah niku ngoten. Pun niku Umar, sehingga ketika Umar niku mendengarkan adiknya namanya Fatimah yang menikah dengan sepupunya Zaid niku sing diwaca surat Thaha, Umar niku langsung wis gak kuat membendung bahwa dia memang sudah lama tidak mempersoalkan ajaran Muhammad, bahwa Muhammad iki pancen ajakane bener. Tapi dheweke niku gak seneng gara-gara Muhammad wong Mekah, penduduk Mekah, negeri Mekah yang aku cintai ini menjadi terpecah belah niku tok. Tapi sampai pada titik dheweke pancen sing keliru iki wong Mekah. Nggih. Akhirnya malah masuk Islam dan semenjak itu menjadi pembela terbesar ijab dungone Kanjeng Nabi supaya Islam dikuatkan oleh dua Umar niku Umar bin Khattab kali Abu Jahal wau niku terwujud. Niki nasihate Umar. Jadi nasihat niki memperlihatkan karaktere Umar. Yaitu satu mangkasura dhahikuhu qallat haibatuhu wa man istakhaffa bin nas ustukhiffa bihi wa man aktsara min syai'in urifa bihi wa man kasura kalamuhu kasura saqatuhu wa man kasura saqatuhu qalla haya'uhu wa man qalla haya'uhu qalla wara'uhu wa man qalla wara'uhu mata qalbuhu. Wah niku karaktere Umar ngenten iki. Man utawi sapa wonge iku kasura akeh apa dhahikuhu guyune man. Guyu niku mboten dilarang. Ya sing garai guyu niku nggih Gusti Allah. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Dialah Allah yang membikin tertawa dan membikin tangis. Huwa adhaka wa abka. Nggih sing garai guyu nggih Gusti Allah. Sing garai kita nangis nggih Gusti Allah. Tapi nek kakean napa-napa niku nek kakean niku mboten apik. Sapa sing kakean oleh guyu qallat haibatuhu mongko sekedhik
apa haibatuhu kewibawaane wong. Niki wis dipraktekno kali Umar, wis diteliti, wis diterapno. Wong kok kakean guyon, gak duwe kewibawaan. Nggih guyon untuk mencairkan suasana saja. Bukan untuk hal yang tidak ada perlunya atau untuk menjalin kedekatan silaturahim, tambah mengakrabkan. Gini ku butuh guyon. Akrab niku pola isok guyon, nek gak isok guyon nggih gak isok akrab. Nggih. Bahkan banyak guyon niku sing bisa menjadi solusi penyelesaian. Nggih. Abu Nawas niku guyone dadi solusi penyelesaian. Kula biyen nduk Pekalongan niku enten kanca niku Madura Lumajang. Niku pinter guyon. Nggih, pinter guyon. Sampai ono masalah gede niku cara kula gak ono penyelesaiane. Tapi kali kanca niki bisa diselesaikan dengan guyon. Niku iso selesai nih. Nggih. Sakniki dadi kiai ten Lumajang mriku ten daerah Sukodono kecamatannya. Ahli guyon niku iso menyelesaikan. Nggih. Mboten kula critakno masalah engko kapan-kapan mawon nek kepanggih. Dawa engko boleh gak crita niki lan. Niku wonten. Artinya Kanjeng Nabi nggih guyon tapi tidak berlebihan. Nggih, Kanjeng Nabi niku nggih guyon. Dengan keluarganya, dengan sahabatnya niku Kanjeng Nabi nggih guyon. Malah nek gak ono guyon Kanjeng Nabi gawe guyonan dhewe. Nggih, artinya mengawali orang untuk bercanda. Nggih kaya wingi njuluki Abu Hurairah niku nggih karena guyon. Oh, bapake kucing anjene. Wonten. Akhirnya malah dipakai kali sahabat Abu Hurairah nama itu karena seneng. Jadi guyone Kanjeng Nabi niku siji guyon sing bener, tidak mengandung unsur dusta dan guyon sing nyenengno. Kadang guyon niku nek gak pas iso nggarai mangkel. Forumnya tidak tepat, waktunya tidak tepat, kepada orang yang tidak tepat niku malah mangkel malah. Ngono kok digawe guyonan. Ah wonten kadang gak pas. Kanjeng Nabi niku pas terus guyone niku. Siapa yang banyak niku berarti berlebihan. Berlebihan mesti elek. Nek sedengan niku api. Nggih. Ya kudu ana guyone terutama kali anak bojo nggih. Kali anak bojo niku sing sering guyon. Karena terciptanya baiti jannati itu tidak bisa dengan ketegangan-ketegangan, dengan kemarahan, dengan sistem militer mboten saged. Tegang terus nggih mboten iso baiti jannati. Wa man istakhaffa bin nasi. Lah Umar niku wong sing jarang guyon sehingga kewibawaannya besar. Ibu-ibu niku duwe jadwal khusus ngaji nang Kanjeng Nabi. Jadi suatu ketika Kanjeng Nabi jenengan kok ngurusi sahabat-sahabat jaler mawon, lah ibu-ibu niki ya napa? Akhirnya gawe jadwal pertemuan kali Kanjeng Nabi. Sehingga di hari tertentu, di waktu tertentu niku ibu-ibu padha ngumpul. Nggih. Ibu-ibu niku nek ngumpul padha-padha ibu-ibu mboten iso anteng, Pak, ket rumiyin. Ngobrol, guyon, rame ngoten niku. Nggih. Lah, pas asik-asike guyon, ngobrol, rame ngoten niku Sayyidina Umar sowan nang Kanjeng Nabi. Begitu ketok Sayyidina Umar, ibu-ibu sing wayahe guyon rame ngoten niku langsung meneng cep kabeh. Sep meneng enten ketok Umar niku langsung anteng. Sayyidina Umar mboten seneng. Lho, ya apa sih ibu-ibu iki? Wong nduk dalem iku ana Kanjeng Nabi kok gak sungkan, iki ana Umar kok malah wedi. Bu,
sampeyan iki ya apa sih ana Kanjeng Nabi gak izin rame guyon kaya ngono. Saiki ana Umar kok malah anteng. Jarine ibu-ibu, lah sampeyan niku soale ngene Umar, nek Kanjeng Nabi kan gak ngono. Wonten. Maksude Sayyidina Umar iku pokok gak cocok titik niku langsung dilurusno. Gak bener titik langsung dibenerno. Nek Kanjeng Nabi niku tasik tarik ulur dijarno se wong Anas bin Malik niku 10 tahun melok Kanjeng Nabi niku gak tahu disalahno. Gak tahu diseneni. Nggih pole yatim cilik niku. Gak tahu diawarai lapo Anas kok ngono sakjane iku ngene ngoten niku mboten nate. Niku saking Kanjeng Nabi niku lemah lembute. Njaga perasaane wong nek gak betul-betul salah sing ndadekno wong iki kesasar wis gak apa-apa engko dari proses belajar iku engko dheweke ngerti dhewe nek iku salah. Wonten kadang wong niku gak langsung diilingno tapi dikasih kesempatan. Loh kok gak paham-paham baru diilingno niku Kanjeng Nabi niku wonten mboten langsung ketok gak bener langsung disikat. Lah Umar niku modele ngonten. Nggih. Mulane Umar niku paling terdepan di dalam teladan amar ma'ruf nahi mungkar itu karena Umar sisteme ngonten niku. Lah niku didapati oleh Umar karena dia niku mboten kakean guyon niku wau. Mulane Umar sampai mengeluarkan statement mangkasurodhikuhu qallat haibatuh. Wah niku. Haibahnya besar sekali Umar niku. Nek wong sak mangke niku untuk menambah haibah niku bajune kudu megah. Nggih. Rambute kudu rapi. Kendaraane kudu mewah. Sehingga datang itu dengan kendaraan yang mewah, baju yang megah disertai dengan simbol-simbol cara jubah, sorban sehingga ngetokno nek dheweke iki wong hebat, orang besar niku. Nek wong sak mangke niku butuh aksesoris. Umar mboten butuh. Haibahnya itu asli. Umar niku Pak jubahe niku tembelan 14. Jadi gak ono khalifah semiskin Umar itu ndak ada. Dari sejak adanya negara Islam sampai nggih mulai ono endonya. Sadurunge Islam tambah mboten enten sing kaya Umar niku. Wong yang mengajarkan kesederhanaan itu Islam. Niku jubah niku tembelan 14. Dihitung sahabat waktu Umar niku khutbah. Dadi khutbah mboten ngrungokno khutbahe ngitung tembelane niku. Dihitung ono 14. Niku ceritane sahabat sing nyeksekno kelambine Umar niku. Ono tembelan 14. Padahal raja cara khalifah diomongno raja niku presiden. Kalau mau niku kepingin bangun nopo untuk rumahnya, untuk bajunya, mesti iso. Wa manistakhof tapi haibahnya besar, ngoten. Ketok gembel tapi haibahnya besar. Nek sak mangke wong gembel diincak-incak wong temenanan. Orang itu penilaiannya itu dari mata. Begitu meripate niki ndelok wong iki gak menarik, wis langsung dibuak. Niki wong. Baru nek kenal. Nah niku Umar itu karena orang belum kenal niku ndak tahu rajane ndi. Begitu kenal, langsung haibahnya muncul. Nek Kanjeng Nabi wong delok pertama niku badihatan habah. Langsung gentar wong niku. Delok Kanjeng Nabi niku haibahnya langsung gentar. Meskipun Kanjeng Nabi nggih sederhana. Rapi tapi tidak mewah. Nek Umar niku sederhana plus gembel. Nggih, Umar niku gembel. Nggih tembelan 14 niku nek mboten gembel napa, Pak? Nggih. Wa man istakhaffa bin nas ustukhiffa bihi. Wa man utawi sapa wonge iku istakhaffa
ngeremehno sapa man binnasi kelawan menungso. Siapa yang memandang manusia yang lain dengan pandangan merendahkan, meremehkan, menganggap di bawahnya, ustukhifah, mongko wong iku bakale direndahno juga. Niku wis sunnatullah. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Niku wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Niku wis sunnatullah. Apik dibales apik, elek nggih dibales elek. Niku mulai nang donya sampai akhirat. Nggih. Ngerendahno ya direndahno. Nek mulyakno ya bakale dimulyakno. Nggih. Waman aksara min syai'in Waman utawi sapa wonge iku aksara ngakehake sapa man min syai'in saking suwiji-wiji urifa mongko dikenali sapa man bihi kelawan syai'. Orang itu dikenal sesuai dengan kebiasaannya itu. Aksara min syai'in ya berarti itu sudah menjadi kebiasaannya. Ketika dia itu paling banyak kesibukannya itu adalah misalnya dagang, maka dia dikenal sebagai pedagang karena waktunya banyak digunakan untuk berdagang. Ketika dia itu banyak menghabiskan waktunya itu di sawah bertani, ya dia dikenal sebagai petani. Wong niku ngoten. Uripe bendina nduk ngarepe mesin jahit ya disebut penjahit. Niku uang, Pak. Niku nek terkait pekerjaan. Kalau terkait dengan sifat orang itu, kalau sering memaafkan maka dia disebut pemaaf. Dia seorang yang pemaaf. Kalau dia itu sering dalam perilakunya itu sabar, maka dia disebut penyabar. Sebaliknya nek dheweke niku marah, ngamukan, langsung wong iku jenengan kenal Pak Fulan niki. Oh iku wong ngamukan niku. Wong langsung dilabeli. Dilabeli niku urifa bihi. Dia mendapatkan label sesuai dengan apa yang sering dia kerjakan niku. Niku ngoten. Apapun niku. Maka kalau banyak kebaikan maka dia disifati sebagai orang baik. Banyak keburukan dia akan disifati sebagai orang buruk. Jadi ojo nyalahno masyarakat. Kalau memberi stempel buruk atau stempel apapun, yaitu karena diri kita sendiri memperkenalkan diri kepada mereka itu sebagai orang yang begitu. Seringnya mabuk ya disebut pemabuk. Seringnya berkhayal ya diarani penghayal. Bukan orang yang salah, ya kita yang mengenalkan diri kepada mereka lewat itu. Sering kita tunjukkan di hadapan masyarakat, ya masyarakat mengenali kita dengan ciri itu. Nah niku wonten. Mulane yang seperti itu lalu oleh sebagian orang dimanfaatkan untuk pencitraan niku. Sakjane dheweke gak ngono, cuma nek ketemu wong diketok-ketokno ngono akhirnya dikenal sebagai orang yang begitu. Ada yang seperti itu, tapi ngonten niku mesti ono masae. Sebab sifat itu adalah karakter asli dari diri seseorang. Ndak bisa ditutupi. Wong iku masih macak koyok humble, koyok nopo humanis, akrab, ramah. Tapi kalau dirinya itu memang niku mboten saged. Engko suatu ketika mesti muncul. Loh, ternyata wonten Gusti Allah niku akan membuka kedok
kita yang sebenarnya bahkan sebelum kita wafat niku mesti kali Gusti Allah niku mesti dibuka. Sebab dunya niki isok ditutup ya isok dibuka. Nek nduk akhirat dibuka kabeh mboten isok ditutup. Nek nduk dunya niku isok ditutup isok dibuka. Yang ketiga, yang keempat, wa man kasura kalamu kasura sakotuhu. Wa man lan utawi sapa wonge iku kasura akeh apa kalamu omongane ya kasura mongko akeh apa sakotuhu salahe wong. Akeh omonge niku akeh kelirune. Oh niku kena dititeni. Nggih. Mulane kula niki termasuk sing wedi, polahe kesibukane niki ngomong, Pak. Nggih bagian ngaji niki kan bagian ngomong. Nggih. Niku kula hati-hati temen. Tapi ngonten mawon kula niki kan mesti kula rekam. Kula rekam niku bukan untuk apa-apa, untuk evaluasi saya sendiri. Dan untuk orang lain yang tidak bisa mengikuti atau bisa melihat di kemudian hari. Kula rekam swara ten Telegram, kula rekam video ten YouTube wong gratis kabeh. Tidak lain untuk evaluasi. Kula nek ngrungokno omongan kula dhewe niku wah iki gak pas, iki kurang, iki kok ngono, iki kok kakean, iki kok. Nah niku mesti enten. Nggih, mesti. Bahkan durung delok niku wis ngomong niku wis krasa punan. Nggih. Mulane ben ngaji niku selalu ditutup kafaratul majelis niku wis muga-muga lewat niku lupute, sakote, salahe, kelirune niki disepuro kali Gusti Allah. Mek niku tok sing mboten lali kula. Pokok mari ngomong niku mboten lali subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Karena sangat menyadari bahwa berbicara itu sangat rentan dengan kekeliruan. Kepingin ngomong bener mawon niku lho, gampang keliru nek ngomong niku Pak. Mulane kebaikan itu sebaiknya tidak dirupakan dalam wujud kata-kata. Lah samangke malah usum kata-kata hari ini, kata-kata ngono. Apik niku ojo diwujudno lewat ucapan. Nggih. Sebab niku mboten dianggep, Pak. Omongan apik niku mboten dianggep. Apik sing sak temene dianggep apik niku nek wis rupa perilaku. Mboten rupa omongan. Nek omongan niku wong munafik ya iso ngomong apik. Tapi nek wis rupa perilaku niku iman temenanan, Pak. Mulane gandengane mesti innalladzina amanu wa amilus sholihat. Mboten napa wa yaquluna al khairat mboten. Wong iman terus nek ngomong iku apik-apik mboten. Wa amilus sholihat. Maka jangan merasa istimewa terus dadi mubaligh, dadi khotib, dadi penceramah, ngomongnya enak, uang terpesona, terus sudah merasa dirinya itu sebagai orang solih. Mboten. Ndak. Nggih. Solih itu kalau kita yang bicara sing ahli ngomong iku pancen nerapno omongan apike niku koyok sing dilakoni niku. Nggih. Malah banyak di Al-Qur'an itu ucapan-ucapan yang tidak sesuai dengan perbuatan itu yang dikritik keras di Al-Qur'an itu. Lima taqulu ma la taf'alun. Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Kenapa? Kamu mengucapkan sesuatu yang tidak kamu kerjakan. Murka besar bagi Allah. Kamu mengatakan apa yang tidak kamu kerjakan. Wah niki kudu dadi peringatane wong sing penggaweane ngomong ngenten iki, Pak. Nggih. Mulane kula niku nek ana ngaji kok prei. Suweneng kula niku, Pak. Karena saya tidak bicara. Nggih. Ngaji niku nek prei kula seneng sebab kula maca kitab sinau niku mboten polahe ngaji. Nggih masih gak ngaji kula ya senengane maca, senengane sinau untuk diri saya sendiri.
Dan dulu ketika mondok pun tidak terbersih sedikit pun meneh kepingin ngene kepingin ngono mboten. Kula mondok kaya awak kula dhewe. Apalagi saya itu dikasih keterbatasan kali Gusti Allah. Jenengan nek salaman kali kula, tangan kula niki mesti teles. Nggih. Mulane tangan kula niki walus, Pak. Soale teles terus. Teles terus, lembab. Jadi halus. Nggih. Ndredekan kula nek nyekel napa-napa jenengan perhatekno, tangan kula niku tremor. Niki njabane napa malih jerone, Pak. Nggih sing ndadekno ngenten iki Gusti Allah. Karena terpaksa. Gak kepingin dipaksa, nggih. Pun akhirnya ya napa melayu ngeroyok takdir niku ya dosa, lari dari takdir niku nggih mboten saged. Dadi sing asale gak iso niku kali Gusti Allah didadekno iso. Nggih kula niki mboten iso. Wong biyen niku nek sekolah zaman dadi ketua kelas niku ngumumno nduk ngarep kelas niki. Padahal sing di tepi niku koncone dhewe, bendina ya dulinan guyon. Niku tangan niku iso nggoceki celana karo dipelintir-pelintir ngenten iki ndrewedeg. Maju niku ngonten. Lho, lah kok sak mangke diposisino berdiri, duduk, bicara di depan orang yang malah dari awal niku gak tahu ketemu, nggih ketemu pertama. Dan niku prosesnya panjang, nggih Gusti Allah kabeh sing maksa proses niku lho, maksa niku. Maksa kula ngarani Gusti Allah niku maksa. Mulane nek kula nolak dosa kula niku. Wong wis dipaksa kok nolak, wis diseret kok nolak. Nggih. Tapi nek dikongkon milih, pasti saya memilih tidak bicara. Mulane biyen niku sadurunge corona niku nek Ramadan ngenten iki kula prei, Pak. Nggih, nek Ramadan ngenten iki prei. Awal-awal niku prei total, malah ket nisfu Sa'ban. Suwe-suwe mulai Ramadan. Nggih. Awal sampai pertengahan. Nggih. Niku sampai Yai Maimun sedo niku. Terus mari wonten bareng corona pun wis dereng mulai malih mungkin Ramadan tahun depan pun mboten saged ketemu ngenten iki wisan pun kakean 12 wulan kok ngomong terus. Ya enggak ono praine wong poso iku ya supaya prei mangan. Lah iki ngomong kok gak ono praine. Nggih kudu prei, Pak. Nggih. Cek gak kebiasaan ngomong mawon sekali-sekali dikai kesempatan untuk tidak bicara, full mendengar. Nah, wonten. Sebab mangkasura kalamu kasura sakotuhu niku bener 100% niku. Nggih. Uang iku nek akeh, orang itu pasti menyesal setelah bicara. Sangat sulit ditemukan orang menyesal karena diam. Sulit. Ketun aku rek mang lapo meneng. Wonten niku wangel. Ana ngonten paling wayahe dum-duman. Ayo sinten iki? Meneng ae. Dheweke ngenteni ditawani. Gak wani ngomong polahe sungkan. Akhirnya polahe meneng gak uman. Begitu gak uman baru getun. Lah niku getun sing elek kan. Nek getun mari ngomong niku getun sing apik, Pak. Astagfirullahaladzim. Lapo aku ngomong. Niku kan getun tapi getun sing apik karena menyesali kesalahan. Nek meneng kok getun niku akeh-akeh getun sing elek. Lapo aku mang meneng pulih gak uman, mang ngomong lah uman ngoten. Ya. Jadi justru bener dadi wong sing gak tomak niku malah getun. Meneng getun. Ini niku biasane malah elek. Nggih. Soale meneng iku apik. Nggih. Meneng niku apik. Diam itu emas sampai digambarno wonten kan. As-sukutus salama. Pujian niku nek meneng niku banyak pujian. As-sukutus salama. Diam itu keselamatan. Salamatul insan fi khifdil lisan. Selamate wong ya teko njaga lesane niku gak iso njaga ya gak selamat. Di antara gak iso njaga iku ya kakean ngomong. Nggih. Mangkasura kalamuhu kasura saqatuhu. Wa mangkasura saqatuhu 1 2 3 4 5 6 7 nggih bener.
Yang kelima, wa man kasura saqatuhu qalla haya'uhu. Waman utawi sapa wonge iku kasura akeh apa saqatuhu, kelirune, salahe, dosae. Wong asale kan dosa niku teko salah. Salah diterusno. Nggih. Dadi dosa. Lah nek wis kakean salah, kakean dosa niku gak duwe isin, Pak. Qalla haya'uhu. Qalla mongko isin apa haya'uhu, isine wong. Kedik kala mongko kedik apa hayau isine wong. Sebab wong niku duwe prinsip kaya nika. Terlanjur basah mandi sekalian niku wong niku. Kadung konangan elek, elek ae pisan wis gak isin-isinan. Percuma aku masih apik gak urung diarani elek. Niku gara-gara dhek dhewe kok malah diaran, malah wong sing disalahno. Nggih. Akhirnya wis gak duwe izin. Yang tadinya maksiat itu sembunyi-sembunyi dadak diterus-terusno. Gak paham maksiat sembunyi karo Gusti Allah gak dibuka, gak dibongkar iku sakjane dikai kesempatan taubat. Bagian dari kasih sayangnya Allah kepada kita. Salah ditutupi, wong liya gak ngerti, dibaleni maneh. Wong liya gak dikai ngerti, dibaleni maneh. Wong liya gak ngerti, dibaleni maneh terus akhirnya sampai konangan. Begitu konangan, wayahe konangan niku ndadekno dheweke isin terus tobat nang Gusti Allah. Harusnya begitu. Ditutupi iku ilingo iku kasih sayange Allah sing luar biasa. Awak dhewe iki elek tapi sik ditutupi eleke karo Gusti Allah. Lah kok diterus-terusno, lah kok malah dheweke sing cerita. Kadang dheweke dhewe sing buka. Karena saking seringnya terus malah bangga. Sehingga orang lain menjadi tahu. Begitu orang lain tahu lalu mencibir, menghina, menstigma, mengecap dheweke sebagai orang yang buruk, terus dheweke gak tambah tobat, gak tambah balik nang Gusti Allah. Gak tambah sadar terhadap kesalahannya, malah menjadi-jadi. Oh mesisan. Salah diarani elek percuma aku ngelakoni apik gak wurung ya dianggap elek, mesisan elek. Lho niku menungso niku ngoten. Dadi kapan dheweke apik? Ditutupi diterusno eleke, dibuka cek izin tobat dadak malah semakin menjadi-jadi. Terus yok nopo carane Gusti Allah ngelingno kita supaya dadi wong apik yok nopo njajal? Tunjukkan. Wis ditutupi sik diterus-terusno gak digawe. Nek digawe tobat kan enak niku nek ditutupi niku. Wong gak ngerti sehingga tidak membuat dirinya itu malu. Karena dia sudah membenahi diri. Kesalahannya orang lain tidak perlu tahu, sudah dibenahi sendiri. Didudukno iku cek izin. Lah kok tambah menjadi-jadi. Mulane al haya'u minal iman niku isin niku mbali onang iman. Wong al haya'u minal iman dadak gak duwe isin tambahan. Terus yok nopo carane Gusti Allah ngelingno niku? Nggih. Dikai enak niku menungso, Pak. Nggih. Dikai enak digawe lali nang Allah. Dikai gak enak ngilok-ngilokno Gusti Allah. Nggih. Niku repot. Dikai sehat, dikai maksiat, dikai loro mesu-mesu. Kapanane ten rumah sakit Sidoarjo niku. Enten wong loro niku mesu terus. Loro tambah mesu-mesu niku. Mengutuk lah. Wonten wis pokok menyesali keadaan. Iki mesti wingi waktu sehat iki ya gak bener iki. Sehate gak bener niku karo Gusti Allah dikei loro cek dadi bener. Lah kok tambah menjadi-jadi. Lah terus yo nopo Gusti Allah ngelingno lewat apa? Dikei sehat gak eling-eling dikarepe dikei loro cek eling. Gusti Allah niku mesti molak-malik, Pak. Kita niki dikei pujian, gak dibalekno nang Gusti Allah. Dipek dhewe. Aku kok akhirnya dikei cacian. Cek sadar nek dheweke iku elek. Dicaci kali wong, begitu dicaci sing nyaci malah sing diilokno. Orang ndak tahu diri, lesan gak iso dijogo.
Lah wingi dheweke dipuji sombong, saiki dicaci wong liya sing dilek. Lah terus diapakno supaya apik niku. Nah niku kita, Pak. Kita niku wonten serba salah. Tapi nek hamba Allah yang sebenarnya niku diangkat yo hambae Allah, didukno yo hambae Allah, dikai sehat yo hambae Allah, dikai loro yo hambae Allah, dikai enak bersyukur nyidek kelawan syukur, dikai enak sabar nyidek kelawan sabar. Tadi ndak ada sesuatu yang menjauhkan dia dari Allah. Dipuji, tidak dibalekno nang Allah. Allahumma ja'alni khairam mimma yaqulun waghfir ma la ya'lamun wa la tu'akhidni bima yaqulun. Ndak terkecoh sama sekali. Utawa enten sing gawe rumus singkat, Allahumma sholli ala Muhammad. Dipuji, Allahumma sholli ala Muhammad. Sing layak dipuji nek menungso iku cuma Kanjeng Nabi. Liyane Kanjeng Nabi apa maning wong kaya aku iki gak pantes dipuji. Sehingga dia kalau dipuji langsung sholawat. Sampeyan niku ngene nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung dibalekno pujian niku nang Kanjeng Nabi. Dia tidak merasa sedikit pun. Nah niku aman. Engko nek diilokno nggih ngoten. Nggih. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Niku nek ate ana wong ngomong macam-macam, salam nggih sampean dulur kula, sampean kare kula iki padha kawulane Kanjeng Nabi, umate Kanjeng Nabi, kawulane Allah, wis wonten. Wis salam agamaku Islam, tugasku nyebarno salam, bukan kebencian, bukan permusuhan, bukan pertikaian. Salam agamaku Islam, nebarno salam, gak nebarno permusuhan. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Dadi aman, diilokno wong ya biasa, dipuji wong ya biasa. Karena semuanya Allah. Nggih. Allah kabeh, Pak. Niku ngoten. Nek kakean salah, kakean dosa niku isine ilang. Mulane benjing niku nggih. Akhir zaman niku ten ngene sijine riwayat niku. Puncake wong niku wis elek kabeh. Nek wis teko kiamat niku gak ana wong apike, Pak. Jadi selama se ana wong apik, cara Kanjeng Nabi, selama se ana wong muni Allah dengan ketulusan hati, kiamat niku mundur 40 tahun. Jadi sing muni kiamat dekat dalam versi manusia niku keliru, Pak. Nek versi umure menungso kiamat niku sik suwe. Diarani kiamat sudah dekat niku baina yadayil kiamah niku kalian nisbate umure jagat raya niku. Kalian nisbate umure bumi niku lho. Kiamat niku wis sida. Bumi niki nek jenengan ningali siaran Discovery niku. Umurnya itu channel Discovery ilmu pengetahuan niku lho. Umure jagat raya bumi niku diperkirakan mereka niku itu sudah 18 miliar tahun. 18 miliar tahun. Kanjeng Nabi baru 1400. Jenengan bandingno, jenengan prosentasikan. Prosentasekan. 1400 termasuk 1500 besok niku jarine 1500 Hijriah kiamat. Wong kok senengane dagang kiamat. Kiamat digawe barang dagangan. Mboten sik jauh. Polahe masjid-masjid wong niku sik kathah sing salat, Pak. Kathah sing tulus di dalam. Tapi besok yo mungkin akeh la ilaha illallah tapi niku palsu kabeh. Allah niku Allah palsu. Nek sak mangke niku tasik kathah sing Allah temenanan niku. Nggih. Tasik kathah. Kawulane Allah sing bagus-bagus sing bener-bener salih niku tasik kathah, Pak. Nggih. Tapi nek besok niku wong sing apik niku gak ana. Wong niku elek kabeh, saking nemene elek sampai wong niku gak duwe izin. Ten riwayat niku zina pinggir dalan niku biasa. Nggih, zina pinggir dalan niku biasa. Nek sak mangke niki kan mulai ana video sing artis iki terus ngono niku ya artise gak malu niku. Nggih. Ya tetep tampil guyu nduk ngene TV ngono padahal tahu viral konangan zina ngoten-ngoten niku. Nggih niku wis mulai, Pak. Tapi sik durung nemen niku benjing nemen niku ten pundi-pundi yen kaya ndelok pitik niku lho nggih. Kucing niku lho. Pitik kucing kan sak nemu-nemune. Nemu pinggir dalan ya
sikat pinggir dalan niku benjing menungso nek wis kaya ngonten. Ini wis mulai lari pacaran nduk pinggir dalan niku. Gak ana sing nglarui pisan. Nek biyen niku dilarui. Nggih, sampeyan wis mulai gak ana sing nglarui. Dudu urusanku. Ngonten sak mangke. Mulai niku benjing akan terus tambah nemen sampai uang niku akhirnya bebas. Nah niku benjing kiamat nek wis kaya ngoten. Karena wong apike ndak ada yang meredam murka Allah. Sing garai meredam murka Allah kan wong apik-apik niku, Pak. Sing kita waktu lali ana wong zikir eling. Waktu kita seneng-seneng ana wong sing zikir nang Allah. Kita maksiat, kita turu ana wong sing tasik zikir eling nang Allah. Niku sing meredam niku. Nah benjing gak ana wong Allah niku mboten enten. Sehingga yang meredam ndak ada. Langsung mudhun kiamat niku. Nah itu terjadi karena sudah ndak ada rasa malu. Jadi pendidikan itu yang paling pokok adalah menanamkan rasa malu. Nang anak, nang murid niku tanamkan rasa malu. Niku keberhasilan dari pendidikan paling utama niku menanamkan rasa malu. Sebab orang kalau sudah punya rasa malu itu yang nanti akan mengendalikan dia ke arah yang baik dan benar. Tapi wong nek wis gak duwe rasa isin, dituturi, dielingno, golek celah, Pak. Nggih. Tapi nek wong duwe isine niku dadi gurune yang akan menuntun dia ke langkah yang benar. Jadi gurune gak usah kakean nuturi, wong tuane gak usah kakean nuturi. Cukup anak ini diberi bekal rasa malu kepada Allah. Jenengan nek rumiyin ngaji akhlak lil banin, ada salah satu murid yang paling dicintai oleh gurunya. Murid-murid yang lain itu sampai cemburu. Akhirnya pas perayaan kabeh dikumpulno. Menenek melbu nggawa ayam karo pisau. Jenengan nate kepireng cerita niki napa? Nek kepireng berarti wong lawas. Nek wong anyar mboten tahu krungu, Pak. Arek cilik-cilik mboten tahu diceritani niki. Soalnya samangke gak ana pelajaran akhlak lil banin. Sekolah pundi sing mulangno akhlak lil banin. Dulu semua madrasah pasti nerangno akhlak lil banin. Mari ngoten kali pemerintah diganti akidah akhlak. Hilang niku MI. Sing negeri diganti PMP. Dulu madrasah niku akhlak lil banin, nek wedok akhlak lil banat. Sehingga kisah niki nek wong biyen sekolah madrasah mesti krungu. Begitu balik nduk pondok nggih, dikai tugas. Kalian tugasnya satu, sembelih ayam itu, tapi cari tempat yang tidak dilihat oleh Allah. Wah, akhirnya kabeh goleki enten sing melayu nduk tengah hutan, noleh kanan, noleh kiri. Oh, mboten wonten. Tidak ada seorang pun, tidak ada satu pun yang melihat, mboten dilihat Allah nggih. Kata kuncinya itu sembelih ayam itu yang tidak ada satupun yang melihatnya. Bayangane wong kabeh niki nang menungso. Kecuali satu anak niku bayangane ya menungso ya Allah. Melbu lapo nang ado-ado nang ngone hutan iki ae pinggir pondok laut iki. Pinggir laut nola-nole gak ana beleh. Ana maneng sing nang jero kamar lapo ado-ado kamar dikancingi gak ana wong belen jero kamar kene lak wis diwadahi bak engko diberseni. Kecuali anak ini dia mencari kemana-mana ndak menemukan. Akhirnya kabeh wis disembelih kecuali laris tunggal iki. Sik muni pitike. Tok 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 lho kabeh guyu. Oh panjen murid gak tahu diri. Diperintah beleh ngono ae gak berhasil. Takoni gurune. Lapo kok durung dibeleh? Saya tidak menemukan tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Maksudmu? Setiap saya mencari tempat yang tidak ada yang melihat, selalu ada yang melihat. Sopo? Allah. Nah, niku menanamkan yang seperti itu loh. Niku puncak keberhasilan pendidikan. Rasa malu itu lapis kedua. Soalnya seringnya malu niku kali menungso. Puncak niku nek wis terus merasa diawasi Allah, wis aman niku nggih.
Jenengan tinggal mati mboten napa-napa, anak niki mesti dadi wong apik. Nggih. Wong tua kuwatir ninggal anak niku kan kok mata buduna mim ba'di. Nabi Yakub niku jange mati wedi, Pak. Mata buduna mim ba'di. Wedi anakku nek tak tinggal mati iki kok ya apa imane, ya apa akhlake. Iku wong tua biyen, nek wong tua sakniki mata kuluna mim ba'di. Mangan apa anakku meneh nek tak tinggal mati ngoten. Dadi sak wong tuwane bareng ya wis ya napa wonten zaman akhir. Sing dipikirno niku ya napa nek mati ya durung duwe omah. Ya apa nek aku mati durung iso ngoten niku. Wa man qalla hayauhu qalla warauhu. Lho, kula terus didik. Sapa sing titik isine titik wiraine, ati-atine. Wong nek gak isin wis ngawur, Pak. Wiraine ku gak ngawur, ati-ati. Wirai. Wa mangkolla warauhu mata qalbuhu. Nek wis gak wirai, wis gak hati-hati, napa mawon niku disikat. Pokok dheweke seneng, pokok enak, pokok akeh. Sudah ndak punya hati sudah. Hatinya sudah mati. Hati mati niki masih live niku lho nggih. Live disaksikan wong sak Indonesia. Bisa mempertontonkan kejahatan ucapan dan berpihak kepada mafia koruptor niku iso padahal didelok wong sak Indonesia niku wis gak ana isine, wis gak ana ati-atine. Karena hatinya sudah mati, Pak. Jadi mbelani bajingan-bajingan niku wis gak izin di hadapan seluruh rakyat Indonesia niku wis gak izin. Karena hatinya sudah mati. Koyok ngonten niku wis gak iso dituturi, Pak. Nggih. Ngonten niku isoke ganti kepala. Jadi negara niki iso dadi apik nek elit-elit yang seperti itu niku mati bareng mari ngono muncul anyar sing ndak sama. Lah sayange sing muncul anyar niku nggih padha mawon. Sing kecekel KPK, KPK sing wingi, KPK sakniki jarang nyekel. Nggih. Niku sing kecekel ya nom-nom juga. Dadi ya napa mau berharap sehingga ndak perlu berharap kepada manusia niku. Wis kita niki ndonga mawon nang Gusti Allah, ya Allah, Indonesia niki muga-muga wis wonten mawon, Pak. Gak usah berharap kali menungso meskipun itu yang punya kebijakan. Karena wonten niku nggih. Tidak punya malu, tidak punya kehati-hatian dan hatinya sudah mati. Nggih. Wa an Utsmana wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Benjing terakhir, benjing terakhir. Barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih. Nggih. Niku hoax. Mboten enten hadise, niku karangane wong-wong. Ndak ada yang tahu kapan kiamat itu datang. Kanjeng Nabi waktu ditakoni Jibril niku mal mas'ulu bi a'lama minas sa'il. Sing takon gak luwe ngerti karo sing ditakoni. Jadi Jibril mawon gak ngerti, Pak. Kanjeng Nabi yo gak ngerti. Terus Kanjeng Nabi cuma ndudukno tanda-tanda. Nek kepastian 1500 mboten, mesti bohong. Jenengan kerungune kan tas-tas niki mawon. Cilikan jenengan napa nate kerungu niku? Nggih sak jok ana HP niki mawon kan? Nggih mboten? Lah nggih, sak jok ana HP cilikan jenengan nate kepireng mboten 1500 niku? Nggih niku barokah HP, Pak. Nggih. Becuk-becuk niku diwara bener. Nggih, saking akehe sing nge-share. Lah wong niku napa-napa niku langsung dari sebelah dibagekno ngoten lho. Nggih. Padahal gak kudu mbagekno kita niki. Wis meneng wonten mawon tambah selamat. Tapi wong sak mangke kan senengane mbagekno. Alasane dakwah, alasane balighu anni walau aya. Padahal sing disampaikan niku bener apa enggak dheweke dhewe yo gak ngerti. Dia sendiri ndak tahu.
Kalau dia ndak tahu itu benar atau balighu anni niku an Rasulillah, mesti bener nek teko Kanjeng Nabi, maka harus disampaikan. Tapi nek teko nomor sing kita gak kenal, terus kita sampekno, nomere ae gak kenal kok. Terus disampekno, nomere mawon gak usah isine, Pak. Wonge ae gak kenal, padahal kita tahu kebenaran itu sebelumnya kita tahu orangnya dulu. Iki wong bener iki. Mulane Abu Bakar itu begitu diceritani Isra Mi'raj, nek sing ngomong Muhammad bener. Aku soalnya kenal Muhammad kecil gak tahu gak bener. Jadi menilai kebenaran itu dari orangnya dulu. Nggih. Lah kita niki mboten. Nomere gak kenal. Sopo, wong endi, duwe ilmu apa enggak, ngaji apa enggak, gurune sapa. Moro-moro, wah iki apik iki. Apik menurut penilaian kita. Ya, lah niku barokah ya HP, Pak. Wong akhire dadi dai kabeh sakniki nggih. Kabeh niki nyebarno agama. Nduk grup SD sing dibahas agama, nduk grup SMP sing dibahas agama, nduk grup SMA sing dibahas agama, grup kuliah sampai grup RT, grup PKK sing di-share niki agama kabeh. Wah, kiai kabeh wong-wong iki nggih. Nggih. Lah niku lho ngoten niku koyo apik tapi akhirnya niku wau ndak bisa memilah niku wau. Lah niku salah satu di antarane nggih. Dadi mboten usah dikuwatirno niku. Dadi nek ukuran menungso kiamat niku suwe, Pak. Mulane wong jarine kiamat sudah dekat, kok gak kiamat-kiamat. Niku dheweke soalnya ngukur karo umure dheweke, umure menungso niku 60 tahun. Mbahku, buyutku, canggaku, Kanjeng Nabi cerita kiamat sudah dekat. Lah kok saiki kok gak kiamat-kiamat. Engkau nanti puncaknya niku nggih. Puncaknya itu orang akan mendustakan terhadap keberadaan kiamat. Nggih gara-gara gak sabar karo tekane kiamat niku. Jare biyen kiamat dekat kok gak paling bejuk paling. Padha karo wong ngenteni akhirnya gak teko-teko niku lho nggih. Jare teko kok gak teko-teko akhirnya bejuk. Niku suwe-suwe ngonten, Pak. Jadi mboten apik niku cerita balak-balik. Kiamat sudah dekat ini. Tahu ngonten niku kan mulai rumiyin tanggal 9 bulan 9 tahun 99 jenengan mesti tau mireng ya. Ngono niku wong wedi kabeh niku zaman durung ana HP niku, Pak. Wong niku iso wedi. Wih, tanggal napa malih omah kula niku gang songo pisan, Pak. Nggih. Nggih. Dan waktu niku ana wong 5 niku mati secara berurutan. Sedina, isuk, sore, kacek sedina meneh, isuke, awane, sorene. Niku gang songo kabeh, Pak. Sampai 5. Lah, pendosa niku nggone nduk gang 7, gang 8 ngene langgar niku. Ketika digawa niku akhirnya kalih wong-wong sekitar langgar, wis gak usah digawa mrene. Sik kurang 4 gang songo iku, ngoten jarine nggih. Sing mati wis 5 kurang 4. Tanggal 9 bulan 9 tahun 99 niku pas niku. Kula ten pondok niku kula meneng-meneng maro-maro mule, Pak. Meneng-meneng kula mule niku. Ganok gaene kula niku mule. Tanpa sebab niku kula mule niku. Mule ternyata tangga-tangga kula niku kata sing sedo. Kula mule numpak sepur niku, mudhun stasiun Sepanjang. Terus melaku. Melaku disapa kalih tiyang. Lho, kok keri, Fik? Keri teko ndi? Ketemu malih. Ngobrol sik ta kok keri. Kula mampir, keri saking pundi? Lho kon gak melok ngubur ta, Mang? Sinten sedo? Lho, teko ndi? Saking pondok. Oh, terus diceritani niku wau. Wah, iki tanggal 9 bulan 9 niku. Terus mari ngonten wingi 2012. Wis pokok wong niku ngonten niku. Nggih. Nah niku mboten usah dipercaya wonten wis. Nggih, mboten usah dipercaya. Kalau mau yakin terhadap datangnya kiamat niku kiamat sughra niku. Kematian niku lho, niku yang paling dekat. Kanjeng Nabi niku melangkahkan kaki, sikil diangkat, dorong sikil mancik lemah niku wis ngerasa jangan-jangan aku dorong mancik lemah nyawaku wis dicabut karo Gusti Allah. Niku saking cideke kiamat sughra, Pak. Jadi nek kepingin meyakini kiamat sudah dekat niku mati kita niku lho yang paling patut kita takutkan itu khawatirkan itu mati kita itu lho. Gak usah ngurusin dunya, Pak. Nggih. Urusan kita dhewe niku lho, matine awak dhewe niku lho idek.
Kanjeng Nabi niku sikil diangkat, durung nemplek lemah niku wis duwe perasaan bisa saja kematian itu lebih dekat. Nggih. Napa nika innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Nek wong kafir ndelok mati niku sik suwe, Pak. Nek wong iman niku ndelok mati niku cidhek. Lah sak mangke wong iman barang nontok mati niku suwe nggih ya. Sampai wani kontrak tanda tangan napa? KPR 25 tahun, koyok-koyok wis duwe kontrak hidup karo Israel 20 tahun kan. Wong sak mangke umure dawa-dawa, Pak. Kredit 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun niku koyo umur kita niku koyok-koyok masih bertahun-tahun yang akan datang. Padahal durung metu teko pager masjid niku lho. Bisa jadi Israel wis ngenteni niki nduk gerbang niku nggih. Yo gak usah wedi Pak, idza jaa ajaluha la yastakhiru sa'ata wala yastakdimu. Nek teko yo gak maju yo gak mundur lha apa diwedeni niku. Sing penting kita amal sholih beres pun. Diinteni yo teko dhewe, gak diinteni yo teko. Nggih. Kita bukan panitia, tenang mawon. Nggih, duduk panitia kematian, duduk panitia kiamat, wis gak usah mikir-mikir jeru wong gak dadi panitia mawon nggih. Nah, sing penting kita dadi wong apik. Konten Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kul wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.